meh rah Rino semubang yuang haruno kadinetiane meh rahino semubang yuang haruno kadinetiane sang uga rapuh sabdaning bukilore Nigara saketer hitungane engkung ler wising kini panco merak mangu bermoro ngeraboso kusumore ara yasan aku Koko Prabu Jayapurusa kaduka tebih saking negari Jenggala Manik rawuh wonten ing Kediri ingkang rayipun Jayabaya ngaturaken pasegan panakrami. Inggih Ayi, nggih. Keraya-raya saking negari Jenggala Manik kula netepi darmaning asepah. Kula tinanggenah nglarapaken Tri Raja Putra Jaya Ami Jaya Jaya Ami Sena Jaya Aminata Kakang Anoman wonten pangandika ingkang adhawuh jangka jangkane jaman Kakang Anoman bisa lestari manjinging jaman kamuksan lamun ta wis bisa mala kramakake trah Jenggala lawan trah Ndawa Kediri. Mula dina iki uga wis sinedya kanthi puja kastawa lamun ta Jaya Ami Jaya bakal ingsun dhawuhke karo Dewi Pramoni Jaya Ami Sena ingsun dhawuhake karo Pramesti Jaya Aminata kadhawuhake lan putraningsun Nini Sesanti. Mula saka kuwi para kadang pengrawit Slimen wae iringana nganggo kebo giro.
tiganipun resmi dados penganten ingkang sampun sineksen para kawula sentana pengageng ing negari Jenggala lan Ndawa Kediri. Miturut weca jangka jangkaning jaman Prabu Jaya wenang ngedum panguwaos ing tanah Jawi. Putraning sun Jaya Amijaya lan Siranini Pramuni wonten pangandika ingkang aduh, wonten pangandika ingkang adhawuh. Jeneng sira Kawisuda minangka panguwasa ing tlatah Majapahit. Jaya Amijaya dijuluk Prabu Brawijaya. Dene Jaya Amisena jeneng sira Kawisuda minangka panguwasa ing negari Singasari kanthi jejuluk Prabu Wisnu Kertanegara. Wondene pungkasan Jaya Aminata jeneng sira Kawisuda jumeneng ing negari Pengging kanthi jejuluk Prabu Kusuma Wicitra. Kanthi mengkono Kakang Anoman purnaning kawisudan lan palakramaning para raja putra raja putri ing Jenggala Ndawa jeneng sira winengna den sampurnake muksa ing kasedan jati.